Halo Bella, kembali lagi kegiatanku nek mulai kerja ya resik-resik bareng. Wong ora masih yo ning omahe dhewe, manggone kos-kosan kontrakan ya kudu diresiki Bella. Wis reget ya disapu, ya dipel, ya ra mung kerja tok, ya ra mung nang omah tok, ya ra mung nutul HP tok Bella. Wis ngene diresiki, ngresik kok ngene ya masih yo nggone ora amba kaya ning desa. Ya sing penting nek resik kan nyaman Bella. Nah, iki aku wis bar rampung ngombehi. Wis langsung tak pepeni bolo. Tak pepeni ning ngarepan, ono jemurene wisan bolo. Sacet-sacet ngene bolo, cepet wae. Bareng ngono, iku aku nyek ngombahi seminggu pisan, kadang seminggu pindho bolo, gak mesti. Iki ndelelah kumbahane ya rada akeh bolo. Wis ono 2 ember dhewe. Iki aku mlebu meneh. Terus aku nggowo gombal meneh bolo. Wis tak lanjutke sampai sak rampunge ngene iki bolo. Terus iki wis rampung, terus aku lanjut masang spray dulu, wis tak rampungi kabeh kan, mau tak resiki kabeh, terus sacet-sacet aku ki karo dangdutan bolo. Dangdutan nyeteli dangdut to karo jogetan. Wis iki bonuse bar rampung jogetan sik bolo. Tak sege, keri, ngono. Suwun bolo.